sejarah Mbah Ki Ageng Giring niki? Sejarah Ki Ageng Giring niku kan setelah dia menurunkan Raden Purbaya Dewi Purwasari digarwa kali Danang Sutawijaya. Garwa kedua dadi putra setunggal Raden Purbaya tadi Jogombaran. Karena Jogombaran niku seolah-olah dia tidak mengetahui seorang bapak, dia menanyakan sebetulnya bapak saya itu siapa. Ibunya sama mbahnya mengatakan bahwa bapakmu itu adalah raja di Mataram yang jejuluk Panembahan Senopati. Dengan Sutawijaya Raden Purbaya mara dhateng Mataram diakoni putrane tapi piyambakipun dipun paringi sebilah keris sing durung diwrangkani supaya diwarangkani Kayu Purwasari. Itu bahasa-bahasa Kiasan nggih. Purwa adalah kawiwitan saring rasa. Lah anak umur 12 tahun kan urung ngerti maksud lan tujuane sing ngertos mbahe kali ibune. Masih wangsul teng Giring sanjang kali bapake kali ibune amarga paring keris sing saurung diwrangkani kon diwarangkani Purwasari. Terus matur kali mbahe. Lah akhire mbahe ngertos. Wis ngono kok baliken maring Mataram ngomong karo bapakmu lamun mbahmu karo ibumu wis lunga maring arah kulon. Ya, terus Ki Ageng Giring kali putrine Dewi Purwasari nang kene ganti jeneng Nawangsi. Niku napa ngumbara ngantos dumugi Dukuh Salamreta. Teng mriku sementara mukim. Terus Ki Ageng Giring memutuskan meneruskan perjalanan sedangkan putrinya enggak mengikuti sampai ke daerah Purbalingga, daerah Sabrang Lor. Niku teng Kecamatan Kemangkon teng mriku wonten Dukuh Buara. Selesai teng mriku nglumbarah pun sepuh. Niku yang nglumbarah akhir saking piyambakipun ngendika Ki Ageng Giring. Menawi mangke dumugi Kasedan Jati gawanen layonku maring arah kidul wetan. Sucenana layonku nang sumur padukuhan utawi padepokan Fiji. Sarana layonku nang gunung sing dadi kesenenganku Gunung Girilalangin walaupun namung awujud bungkus kerandane. Saking mriko dipun tandu nyabrang Kali Serayu. Ben urung ana alat penyebrangan teng mriku wonten papah kelapa kangge nyebrang maka mengko ana Desa Blarak. Saking Blarak ngidul teng tengah-tengah sawah niku wonten kramat. Ceritane ningali ngalor ngidul ngetan ngulon wis ora pati jelas kramat-kramat. Kula teng mriku wonten kramat. Saking kramat ngidul nerusaken perjalanan ngantos dumugi Dukuh Larangan. Mungkin waktune wis sore, biyen si alas, marip dilarang supaya aja padha cerita dhewek. Ding larangan ngidul sithik ana ketandan. Niku mengko jenenge wis ana tanda-tanda. Tanda-tanda mbok ora ngerti. Kang ketandan ngidul sithik ana Dukuh Karanglepas. Utane kondisine Ki Ageng Giring wis ora memungkinkan sing padha gawa mas-mas. Kang Karanglepas ngidul ngetan sithik ana sumur ya jenenge Biji sumure Yaikin. Nang kono ada dua versi, ana sing memarisikan nang sumur kuwi weruh wit sing ora sembarang menungsa bisa ningali wit hoib jenengane wit andelem. Mula desa iki dijenengi Desa Gumenem. Ana sing marisikan setelah dia suceni, disolati, dikafani, digawa nyabrang maring wetan kali. Nang kono urung ana alat penyebrang, urung ana apa, mungkin kemudian jero-jero dan nang kono kepleset kumelem nang kedung kuwe dintenteni ora nongol-nongol mulat nang kono memutusan gawe tenger kaya pasarean tapi dudu tenger Gusreku. Nang kono nek besok kerjaning jaman desa iki tak jenenge Desa Gumenem. Kang kono terus-terus pada nerusaken perjalanan ngidul sithik nang kono ngadhep kae ngisor pada ngasok ke laut turu sare jenenge sarean. Kang sarean munggah nang kono ki mburi nurut igir. Kono lakune wis kerasa abot dindek-dindek dijenengi lemah mendek. Kang lemah mendek munggah kudu igir wene. Nang kene wis kerasa abot kok sing wong pira sing ngangkat kerandane kuwi ora ana sing kuat ngangkat.
ternyata dibuka kerandane jasate Ki Ageng Wiring wis ora ana, ilang, mula dijenengi Girilangan. Giri berarti gunung, ilang kanggo ngilangaken jasate Ki Ageng Wiring. Terus pengikute ngabari dhateng putrine sing teng Salamretan iku. Ternyata teng Salamreta putrine mboten wonten, ingkang wonten namung abdine. Jare abdine agitapan nang ngisor kayu elo nang dhuwur kali sapi. Digoleki ra ketemu, sing ketemu kinangane. Lah sing disarehken teng mriku kinangane, sarehan iku dijenengi Bogem, Ilapat Wadah Kinang. Terus ora semantara suwe anak utusan sekang Mataram yaiku Mbah Uda Kusuma diutus dening Mataram kon goleti jejake Ki Ageng Wiring. Dumugi daerah Purworejo Klampok mireng cerita rakyat jenenge Ki Ageng Wiring sampun musa nang Dukuh Karangtiris. Temenan buktekaken dumugi Karangtiris ternyata bener karena Mbah sing Uda Kusuma utawi Ki Ageng Wiring sampun sepuh niku nyuwun izin karo Mataram kepengin ngrumat tilase Ki Ageng Wiring teng mriki. Nang Mataram diizini tapi sewektu-wektu Mataram butuhaken disuwun kesediaanipun. Wilalah Mataram butuhaken perlengkapan senjata sing kudu digolek nang Mbah Ki Ageng Gumelem. Mbah Ki Ageng Gumelem Mbah Uda Kusuma dibantu karo sepuh mriki asli nang asma Mbah Singakerti saged nemuaken apa sing dibutuhaken teng Mataram. Mbah Singakerti pikantukipun sodor, Ki Ageng Gumelem pikantukipun ganjur. Karena Mbah Singakerti mboten nampi dawuh langsung saking Mataram namung ngancani Ki Ageng Gumelem, piyambakipun mboten purun nyowanaken apa sing dibutuhaken nang Mataram, namung paring mandat dhateng Ki Ageng Gumelem dhateng Mbah Uda Kusuma. Sak nduwuring galeng, sak ngisoring galeng. Ingkang maksudipun seumpama hadiah bebungah sekang Mataram tedah turune Mbah Singakerti kedah nderek raosaken menawi wonten pidana piyambakipun boten purun dipun terlibataken. Tapi Mbah Singakerti rumasa kurang bertanggung jawab, kuwatir mbok mangke kenging pidana, akhire lunga saka Gumelem ngantos dumugi perbatasan tambah kalian Gompong teng Desa Wadir Pandan iki teng desane niki. Nah kan terus akhirnya Ki Ageng Gumelem pangkat piyambak dhateng Mataram. Wangsul saking Mataram teng Mataram terjadi pemberontakan sing dipimpin teng Adiwati Ukur. Mataram akhirnya mboten saged ngrampungi kemutan teng Gumelem wonten ingkang panglima ingkang sakti yaiku Mbah Uda Kusuma. Akhirnya Mbah Uda Kusuma napa diutus supados nangkep Adipati Ukur. Adipati Ukur niku Ki Ageng Gumelem utawi Mbah Uda Kusuma sampun tua niku diwakilaken teng putranipun ingkang asma Wirakusuma. Wirakusuma saged nangkep Adipati Ukur tapi piyambakipun dipun hasud teng Adipati Ukur. Kena hasutane Adipati Ukur balik belakang gabung karo pasukan Adipati Ukur mbrontak nang Gunung Tidar. Mataram kewalahan adipati-adipati dikumpulaken. Biyen sing diutus supaya nangkep Mbah Wirakusuma niku Adipati Bujang Jajar. Adipati Bujang Jajar pun sepuh diwakilaken teng putra mantune ingkang asma Raden Jono. Den Raden Jono putra angkat Ki Ageng Gumelem, perang bebuyutan di antara putra angkat kali putra kandung. Karena Mbah Wirakusuma ninggal wewaleré tiyang sepuh akhirnya saged dipun lemahaken terus Ki Ageng Gumelem Mbah Wirakusuma dipeto teng Mataram. Ki Ageng Gumelem disawuni pertanggungjawaban tapi teng Ki Ageng Gumelem boten langsung diakoni putrane sesampunipun dipun adili nembe disuwun gembunge dipeto teng Gumelem. Kenapa kok ora diakoni putrane Ki Ageng Gumelem namung mangsuli anak ya tetep anak, salah ya tetep salah. Mulane dijuluki Yuda Kusuma. Yuda itu berarti perang, Kusuma niku. Ki Ageng Gumelem diparingi bebungah dening Mataram supaya mundhut napa ingkang dipun senengi dening Ki Ageng Gumelem Mbah Uda Kusuma niku. Mlebu dhateng gudang pejimatan utawi gudang kekayaan ingkang dipun pundhut dening Ki Ageng Gumelem namung jubah, kopiah, peci lancis. Itu wonten maksud tertentu. Nah niku Raja Mataram danang
aja kepernah uwa kali kegemelem kali Mbah Kusuma. Oh berarti uwa kepengin mukti kaya ingsun. Nek ngono ingsun paringi dulang mas, Ki Ageng Kulon diparingi dulang mas, Kedu Magelang Banyumas. Tapi piyambakipun kertos sadurungipun kejadian menawi mangke dipun tampi sedaya wonten Surya Kembar. Mulai ingkang dipun pundhut dening Ki Ageng Kulon namung wetan Kalisarang, kulon Kalisarang, kidul Pegunungan Kendeng, lor margi Ageng Kulon. Sak glondong sepengareng-areng pun paringaken dhateng Ki Ageng Kulon dipun bebasaken saking upeti ilapat tanah perdikan. Ki Ageng Kulon didadosaken Demang. Piyambakipun boten sawetawis dangu seda dipun terusaken teng putrane ingkang asma Wirarja rayine Mbah Wirakusuma. Mbah Wirarja seda diterusaken teng putrane Ciptasuta. Ciptasuta terus diterusaken nang Prasuta 1, terus Prasuta 2, Prasuta 2 terus diterusaken nang Prayasuta 1, Prayasuta 2, Demang mentok Gumelem niku turun 8, turun 7, mentok mboten wonten sing purun dados Demang. Terus dipundhutaken saking turunane Mbah Wirakusuma. Mbah Wirakusuma nggadahi putra Kyai Jebeng, Sutrapatra, Kertinaya, terus nangke Ditajaya. Ditajaya nggadahi putra 3 setunggal niku Nurdaiman Seda Solo, kaping 2 Reksadipa, kaping 3 Mertawijaya. Nurdaiman Seda Solo mboten purun jumeneng Demang karena piyambakipun titis sing wali. Akhire sing didadosaken Demang putra akhire yoga Mbah Wirajaya. Mbah Wirajaya utawi yang sapa si Mbah Nurdaiman Seda Cilacap utawi Mertawijaya niku didadosaken Demang. Akhire niku digarwakaken kali putrine rayine Pakubono ketiga Kanjeng Ratu Alit garwa paringan dalem. Piyambakipun saweg kandhek umur 6 bulan saking Solo Weling. Aku titip bocah sakjeroning kandungan umur 6 bulan. Nek durung lair si jabang bayi ampun dipun campuri. Menawi mangke lair si jabang bayi jaler pun paringi asma Mertadipura. Temenan lair jaler diparingi asma Mertadipura. Mertadipura mangke digarwakaken kali putrine Bupati Purbalingga pertama garwa ampean. Mangke nggadahi putra tunggal diparingi asma Dipatipura nggih digarwakaken malih kali putrine Bupati Purbalingga kedua nggih garwa ampean maning saking Bantar Barang. Mangke nurunaken Iman Wirja. Iman Wirja mangke nurunaken Iman Sumbadi. Iman Sumbadi nurunaken Iman Wasisto Gumelem Kidul. Dan niku kepecah dadi loro wiwit Mbah Reksadipa kamase Nurdaiman Seda Cilacap. Niku saweg dados Pasuralaya wonten ing Solo, wangsul teng Gumelem kepengin didadekaken Demang. Nyuwun izin kali garwane Nurdaiman Seda Solo menawi mangke piyambakipun dipun izini dados Demang badhe paring bebungah ketukon kembang karo Sulumbadik. Reksadipa diajapi dados Demang, Demang diparo. Reksadipa dadi Demang Lor, Mertawijaya dadi Demang Kidul. Napa ingkang dipun ngendikaken dening Reksadipa niku diusadani ya niku napa petukon kembang karo Sulumbadik yaiku tanah Karangpace niku kali RT niku tanah sawah Patambau tanah Silempet teng tengah-tengah Gumelem Kulon malune Gumelem Wetan. Mangke terakhir Pak Gadi. Ya kan iki bocah simurun banget makae termasuk putune Atmawi Kata. Simurun bareng selamat sing bocah Purworejo. Mangke niki niku putune kae lagi ngeleti silsilahe. ini meh hampir sama sih kali silsilah lure kulo anak Mawikarta terus Kertiwijaya. Jane hampir-hampir sama niku. Kerti niku kerti. Saya lengkapi cerita sejarahnya yang mana pada zaman Pakubono 10 makam Udakusuma dan petilasan Ki Ageng Giring itu sering disiarahi oleh utusan dari Surakarta pada saat akan mengambil kembang Wijaya Kusuma di Cilacap sebagai legitimasi keprabon di Kasunanan Surakarta. Itu mulai Pakubono 11. Makanya ini di bawah naungan Surakarta karena sejak Pakubono 10 itu sudah di bawah naungan daripada Surakarta, sering disiarai.